Oke lur, saiki aku lagi nang ngobaran iki ngono kuwi. Ini suasanane pas lagi apa jenenge musim corona jadi enggak enak wong ngono kuwi. Ini adalah Pura Segara Wukir ngono kuwi. Jadi ayo mlaku-mlaku bareng pas ora enak menungso ngene iki dadine ya sepi-sepi ngono lur. Iki jenenge ngono. Gur warga kene wae kae. Wes gabung pokoke mudhun kono ngendangi tilik segoro ngono cek. Karo kok ndet apa ngono kuwi. Oh ngono kuwi iki tetep setia anakku ngono kuwi karo mboke ngono kuwi. Mboke iki tegese mamake ngono kuwi. Oke, kita lanjutkan untuk mereview keheningan pantai di musim corona ngono kuwi. Banyak no. Wae sepi makin-makin kok. Wih, sing kondo ning omah iki aja do ngayal kowe malah do dolan-dolan ngono. Iki mbok-mbokku iki lagi do ngarit ning segara. Formasane iki kayak mayar ngono, urip terus ora entuk mayeng, ora enek pengunjung, dadi yo kabeh karo ngene iki. Ngono aku barang iki yo mumet iki. Ora enek pengunjung ya toh, ora iso buruh. Nek kabeh karo jagake kesediaane alam. Dadi aja disiak-siake alam ku mau. Nek alam disiak-siake ya toh sing kuwasa ngekeki pepeling ngono corona ngono mau. Pokoke dina-dina iki sing dibahas guru corona karo corona kuwi. Jadi yo aja ngresula nek dikeki ujian sing kaya kemau. Nek ngayal-ngayal. Sing sepisan Mas tak imbuh kanggo kabeh. Baleni, sing sepisan meneh tak imbuh kanggo kabeh. Ya monggo. Tak himbau kanggo kabeh kanca-kanca kabeh sing do ngayal-ngayal kuwi leren ana sing mung ngayal ya to. Mesake ngono lho karo wong-wong sing peduli karo alam ngono kuwi. Nek kowe rusuh karo alam monggo nek kowe tinggal nang Pluto apa nang ngendi ngono. Tapi nek isih padha-padha tinggal nang bumi ya to. Sayang ana cinta ana bumi sing wah sugihe kaya ngene iki. Dadi yo ndak apa ya? Ben ra ngresula lho donyane iki. Ngerti ra ngono kuwi. Pokoke. Iki buduh nang segara iki. Iki kok arek ngalap berkah ngono kuwi. Kok dijolke beras ngono. Kadang sok rusuh-rusuh sik tuku karangan ngono kuwi ya toh ya ora mikir ngono kuwi. Wah idul wis ombak lepas laut lepas no bayangno nek ana ombak ngalor ngono kuwi kok ya sik nuku ya gur sak penake udele dhewe ngono kuwi. Dadi ya ora mesakake ngono kuwi. Wis simbah kuwi kadang ngono kuwi kowe golek barang-barang nang pinggir pantai ya Mbak. Oke telah Mbak. Boleh asir. Perkoso kadang mboten diregani ya Mbah. Wih, sing tuku gur sak geleme dhewe. Ora mesakake kowe gedokan ngono kuwi. Kadang urip kuwi kudu silih berganti ngono kuwi. Nek misale kowe pas nang dhuwur iki ajen ana sing nang ngisor. Nek kowe sing nang ngisor ya aja mumet banget. Contone kaya aku iki pas nang ngisor ya mayeng. Kadang ya pedhot barang serandale ngono kuwi mau lur. Iyalah, aku ora mulih ngono wis ditunggu anak bojoku. Sekian dulu video saya mereview apa ya keadaan Pantai Ngobaran karo Pantai Nguyan sing gak enak pengunjung gara corona kuwi mau. Ngono kuwi, salam sukses, salam sejahtera, hidup hor. Oke. Jangan lupa like, comment, subscribe di channel YouTube saya ngono kuwi. Pokoke tak dongak-dongake kabeh sedulur terbebas dari wabah pandemi virus corona ya toh. Sing semangat ora sah sambat, aku dhewe ya kadang sambat ning ya sorry. Simbah-simbahku mau wis do mulih nek ndarane aku karek ngapusi. Ngene iki gara-gara sepi kur dadi teng kelayap ngene iki kaya aku iki barang. Gitu. Ya to, Kang. Kandhiyane kok. Iki simbah sing biasane dodol urang ning dhuwur kono ya saiki golek karangan ngono kuwi. Jadi kok marahi mumet. Aku dhewe ya mumet iki sebenarnya.